Pramara remang uswa nyumbrengeng Aning marga amal agung murid-muridku saka 5 rayune kowe tak kanthi ngombjongi lakune pun bapa mapan ana Dwarawati kene injih Bapa Penemban Durna kula kang putra siswa pun yaksa denta nyadong dawuh iki dina gurumu ora kajen boten kajen kados pundi anggonku bakal ngambil kembang Wijakusuma semune Antasena nunggal sedya satemah Antasena nyepeleke karo Begawan Durna sirahe gurumu dienggo bal-balan karo Sencaki woi ladalah dudu karepe dhewe ngina karo guruku padha karo nyepelekke lawan Yaksapati ngina lawan guruku padha alih nyepelekke kula kowe muridku sapa kowe jenengmu larang-arang seba kula Kunarki Denta ya kuwi sing ngomonganmu kempreng-kempreng tur lucu kuwi iya kula boten trima bagus nek aku nggawa rombongan Kurawa iki blas ora tau kasil merga Kurawa makaping-kaping tak kanthi ngalor ngidul ngintan kulon ora tau meratasi gawe mula dina iki Yaksa Denta Yaksapati kabeh wae paleske wirange gurumu para putra siswa saka 5 pilih sing pentingan kabeh sing mangan kabeh sikep gegaman kabeh Antasena Sencaki rangket dipateni mekaten Bapa Penemban pancen kaya mangkono lajeng benjang menapa bedalipun besok dadak ngenteni apa budal dina iki yer ngestakaken dawuh Bapa Penemban enjing bidal gumuruh saking jroning praja gunging kang Balakuswa obro bosanandira